memanismu hangu jiwa nang priyayi sing wadon bakul puli kayane mlumpung agawe rutiten galeh janji sabar ora kesusus wae jembar-jembar marine lemu-lemu lara lapa suara suleka kulsu rabi sopupul ngono ya ngono Duta karo ora arek kudu eling sing babareng taratamtu tak malam minggu solo pangerane ela elo didumuk wirane jendil barat wong numpak prau mampir mas boyo mampir mampir apa sida apa ora per Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, dia Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D akan nge-vlog lagi, akan belusukan lagi di dapur hajatan. Nah kali ini Pak D berada di Desa Candi, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan coba update bagaimana suasana juga kesibukan ibu-ibu rewang minus 3 hari H di kediaman Bapak Laji. Oke, bagaimana suasana juga keseruan vlog kali ini? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Nah, minus 3 hari H ya. Seperti ini suasananya. Cukup ramai. Bahkan ada yang di sebelah sana juga. Luar biasa. Di tempat Pak Yai Lanji. Nah, beda dengan yang kemarin. Kalau kemarin masih bikin bumbu, sepertinya juga sekarang ada lagi tim yang bikin bumbu. Goreng bawang, lagi menggoreng bawang.
Nggih, Bu. Amrih rotone sedaya mengki katut. Nggih. Udah banyak tungku yang menyala kali ini, enggak seperti kemarin ya. Nah, ini sepertinya itu lagi masak apa ya? Sayur kuning. Ini ada sayur loto. Tolo Bu gini iki. Kagem campuran apa? Oh, kentang. Kagem sayur kentang ngoten nggih. Loto. Lah niki kanggene ndak tasik jengben to, kok pun dimasak. Mboten kesusu ngoten Bu ya. Nah ini ibuke lagi rajang-rajang. Napa niki Bu? Lengkuas. Lengkuas. Kagem bumbu. Napa? Pindang. Oh pindang ngoten nggih. Kok mboten ditumbuk mawon? Oh kersane alit sekeco ngoten nggih. Nggih. Luar biasa loh. Makin rame yang rewang. Nah ini sudah berapa dapur saja atau pawon yang nyala kali ini. Oh ini personil baru nih Bu. Bumbu napa niku? Sayur kuning. Oh, ngoten nggih. Tempene mboten namung dipindang to. Kuning, dipindang. Aneka macam olahan tempe ngoten nggih. Rena-rena. Kok mboten kesane asrep riyen langsung ditumbuk to, Mbak? Sane Saya penak. Oh, nggih. Aduh anget ya, Pak nggih. Ya. Keren. Anget di sini. Cuaca kali ini agak adem tapi di sini anget. Sok glogok. Sok glogok. Mbak, kebakaran, Mbak. Kenapa, Mbak? Keselamat napa nih, Mbak? Sing keselamat napa nih? Oh. Ya lek sajane perlu dibeto teng Polindes lho. Mboten nggih? Aman. Dalem niki ungkap-ungkap pawon. Ngrusui bojone wong niki lho. Piye Bang pasare? Pasare seperti biasa. Loh, Ibu es masak daging nggih. Kagem napa niki? Ater-ater. Oh niki mengki calon nonjok ngoten to. Nggih. Niki daging napa? Kambing. Daging kambing. Berarti wau dalu Pak Lanji meragat mendo. Pinten, Bu? Sekawan. Weh. Niku jalan sedaya ya. Niku bagian tikleke berarti kula. Menawa lho. Nggih. Oh ternyata untuk acara agenda hari ini napa niku nonjok Bu nggih? Ater-ater nonjok. Napa akekuan nggih? Nggih. Wah, akekuan. Akekuan tuh hari ini. Sana ya. Oh, nggih, monggo. Ternyata mengganggu juga saya. Ini pakar daging, Bos. Ibu iki ya barangkali ada yang membutuhkan tenaga beliau di hajatan. Terus pokoknya kondang mangonang-onang kalau sekitar sini. Selain masak, beliau juga pelatih poli, Bos. Nggih ta, Bu? Pelatih tim poli.
namanya Bu Sumini. Silakan nanti kalau ada yang minat hubungi di channel ini ya, komen-komen. Monggo Bu, lancar-lancar ya. Amin. Luar biasa. Di sini ternyata sudah banyak yang nyala dapurnya. Oh, lah nggih lho biasane panjenengan mboten enten mriki lho Bu kok. Permisi, Mas. Tumben niku wau kok enten sanding dapur. Gendhes kagem napa niku? Undangan, Mas. Anu napa maksud kula es napa? Oh, ngoten nggih. Juro Bu nggih. Dalane kalih niki, kaling niki nggih. Ya, kolang-kaling, Mas. Niki acara sing mengke dalu napa benjing dalu nggih. Nah, buat malam Sabtu lur. Tapi udah dipersiapkan. Mboten ajrih mengke lek anu to Budi nggawe semut barang ngoten to. Pripun dianu curigan ngoten? Diparingi tempat yang baik. Oh. Tempat yang khusus ngoten Mbak ya. Ini lagi proses perebusan gula untuk juro. Nah, kita geser ke sebelah. Iki nganggur iki pawone. Kagem napa niki? Oh, jadah. Oh, niki to jadahe. Nggih. Niki tasik proses pripun niki? Kurang nopane malih, Bu? Dulet. Mengke gek terus ditetel ngoten nika. Tasik dikukus malih. Wah. Yo ngentek-ngentek kayu to, Bu. Ngoten nggih. Oh, keren. Ini proses bikin jadah ya. Memang di daerah kita nggak ada yang bikin jenang. Cuman jadah. Jenang nggih damel ta? Damel, Dek napa? Oh, tapi pun rampung. Dereng. Oh. Malah rong lekas. Oh, ada ternyata lur, ada yang bikin jenang juga. Tapi jadah ini ada menu wajib. Niki menu wajib nggih lek setiap hajatan mesti ada. Duga. Mbak Yun. Oh, mriko nggih. Jane filosofine jadah ki napa to, Bu? Kok ben enten wong mantu mesti gawe jadah iki. Lah syaraté mantu niku napa? Syaratnya pripun? Syaraté mantu nggih jadah. Syaratnya jadah. Nggih, mugi-mugi saya kelet Bu ya. Nggih. Geser lagi. Ibu-ibu yang di sini masak napa? Oh, niki rebus ketan ngoten nggih. Badine didamel tape. Terus tape mengki lek mbok dados ditedhi, mboten didamel es ngoten nika dawet. Oh, ngoten nggih damel anu to, napa jenenge? Adu wedang Bu nggih. Leres, adu wedang. Nih tape lho. Ini juga setiap hajatan itu mesti ada. Bahannya pakai ketan hitam. Oh, ngoten niku bare napa Bu? Dinapakne malih niki. Niki digekelne to, lek ngaran. Sukani ragi. Mboten maksude niki digekelne napa di pripun niki? Digekelne. Mengki tasik disok malih ngoten. Prosesnya jan anu nggih, kuatah Bu nggih. Nggih. Nah, ini anggota kru yang bikin jadah, di sana bikin apa tadi? Mereka lho Bu, sing juro nggih. Juro. Lah yang terakhir ini bikin tape, Bu. Kita akan intip lagi nih yang di sana katanya bikin jenang tadi. Oh, dereng awet ya. Luar biasa nggih seperti ini. Nah, ini proses netel jadah iki badene niki. Niki lho sing niki lha nggih jadah, netel jadah. Terus tetelane mengke damel bongkok ngoten niku Bu nggih. Niki alu, Pak. Oh, alu. Lah kulinane bongkok niki kok alu. Napa sak panggihe ngoten mawon? Terus mengke dilemeki ron pisang niku. Oh, iya. Nggih seperti ini lho.
prosesnya cukup rumit. Iki lek ora wong kulino ora iso niki. Dereng dibungkusi ngoten lho, Bu. Oh. Pun dirageni? Sampun nggih, kantun bungkus. Oh iya. Nggih, mudah-mudahan lancar Bu sedaya mawon nggih. Sehat-sehat terus. Luar biasa wong desa iki kok ngene iki lho. Jan ramah-ramah, keren. Kita ngintip yang di sini. Lah kayak Mbak iki mepe godhong mbok ya duit ngono lho, Mbak. Oh, calon bungkus tape. Niki prosesnya dilapi terus di PP ngoten. Nggih. Berarti acarane niki mengke sing buntel tempe, buntel tape, napa malih, Bu? Buntel duit mboten? Nggih. Keren. Ternyata ada kelompok-kelompoknya ya yang di sini mempersiapkan mungkin nanti buat bungkus tape. Nggih, suwun Bu nggih, lancar-lancar. Geser lagi yang di sini. Bu. Assalamualaikum. Repot napa niki? Damel? Oh, jenang. Lho jenang kok klopo? Niki damel are niku, Pak. Oh, ngoten. Berarti santene ngoten nggih, Mbak nggih. Mengke campurane ketan napa beras? Beras, Pak. Oh, niki kru saking bakalan nggih. Oh, pantes ki petolan wong adoh ki iso gawe jenang. Lah wong teh pandan mboten saged lho, Bu. Mboten saged. Kula mboten dereng nate ya. Senior. Luar biasa loh. Ternyata Pak Lanji untuk yang bikin jenang itu dari warga Bakalan Bola. Luar biasa ini. Ngumpul di sini. Oh, jenang ke bumbune bawang brambang Bu nggih. Bawang merah napa malih? Oh, ngoten. Brambange mengke pripun ditumbuk? Dalem? Diiris-iris ngoten. Oh, kersane enten rasane pedes-pedese ngoten Bu nggih mesine. Dalem. Monggo. Mun tak mantukan wis awaso kula sarapan. Matur suwun. 2 kali mulan. 2 kali niku wau. Niki wingi rombongan Bakalan dereng mriki nggih, Mbak nggih. Nembe niki wau nggih. Mboten kula wingi mriki kok mboten panggih lho. Niki piantune enggak sedaya niki kok. Mbok dikenane lho, Mbak. Asmane tunggal-tunggal kersane mlebet teng mriki. Ya mboten sah. Oke, nggih. Lah diladeni kopi iki. Iki ladene iki sik gadis apa wis payu to, Mbak? Halo. Maaf lho, ladennya sudah laku, jangan ditanyakan ya. Wis nek wong. Masih proses bikin jenang. Kita geser lagi. Wow. Ini ternyata di sini banyak daging-daging. Ini ada yang dimasak pindang, yang di sana dimasak kuning. Bu, ngantuk toh Bu? Ngantuk nggih, Mbah? Nyuwun kopi Mbah lek ngantuk, Mbah. Mun dikopeni niku wau. Sedaya kersa kopi. Oh, menawi teh napa susu ngoten? Mboten nggih, kopi sedaya. Mbah, cinten iki kudunge jambon niki. Luar biasa. Kompak banget di sini pada kupas-kupas bawang merah.
Lek wingi iki enten sing anu ngeten iki Bu, oncek-oncek bawang ini ngagem arek gedhe. Niku kula pirsani kok kabeh pangot ya. Pangot. Oncek-oncek ngeten iki mriki enten mriki dhewe wingi. Oh, ngoten nggih. Kok kinten nek luwih cepet. Mboten bagian lading ya. Luar biasa. Seperti ini lho, suasana di dapur hajatan. Nah, untuk tungkunya ada puluhan yang sudah menyala. Padahal ini kurang 3 hari lagi. Dan yang rewang di tempat Pak Yai Lanji ini, hampir seluruh warga desa Candi ya, gitu ya. Mbak, sadean kerupuk toh Mbak? Kok dipaketi teng plastik? Badene beto teng peken ngaten. Monggo Bu, monggo. Yang di sini proses pembikinan kerupuk lho. Bikin kerupuk. Lah kok kurmeng saithik to Bu? Nggih. Kita intip yang di sini apa kesibukannya. Oh, ternyata di sini juga parut-parut kelapa ya. Parut-parut kelapa. Oke, kita skip dulu. Itu kagem napa, Mbak? Duga lho. Panjang ilang, ngoten nggih. Persiapan ini lho. Ini ngarani napa niki? Merang dawa ngoten Mbah nggih? Merang dawa. Nanti buat panjang ilang. Ya. Jenenge nggih tradisi nggih anu Mbah nggih. Ora tuku ae lho. Lah nggih wonten mawon. Yang di sini sepertinya lagi bungkus-bungkus. Niki bungkusi tempe ngoten to. Bungkus-bungkus apa Bu niki Bu? Oh. Lah tape ngoten lho, ngoten. Pakir. Oh, panjang ilang nggih. Ngene iki lek ora sing sepuh-sepuh ngene iki ya ora bakalan iso ya. Mbah Mi ya. Nggih. Pakare ya. Nah, ini proses bikin apa lek ngaten iki napa, Mbah? Sambel napa? Cok bakal. Kagem sajen. Wong kelan, godhog wedang, isa-isa. Lah sing ngoten nika kados kambil gundil bareng. Oh, dereng didamel ngoten. Sik proses ya. Nggih. Lek niku tigane tigan anu nggih ayam kampung nggih. Penting teng anu. Pripun? Harus Sing ngadang. Sing masalah. Anu ndok biasa. Nggih. Gek niki rencana ndamel pinten mawon niki? 3 doso. 3 doso. Nggih, 3 doso. 3 doso mengke pisang raja ngoten niku to. Setangkep to? Setangkep, nggih setangkep no. Luar biasa untuk pengeluaran. Lah sing Mbak ini ki napa sing anu cau napa-napa niku? Ladek. Aja minum. Oh, lah kulinane kan diwadahi ngoten niku gelek to, Bu. Lah niku wae kok ndamel plastik, kula kinten lek cau. Badek tape. Ya benjing, Mbak. Benjing ben. Mbak ra iso ndelik to, Mbak. Nah, ternyata untuk tendanya di sini juga dipasang loh. Mungkin nanti buat tempat apa pindahan apa ya kene iki anggo calone. Tamu putri mungkin. Ini grup tenda dari Anur Terop Dukuh Peh Pandan.
Ada beberapa tempat ternyata yang di sini ibu-ibu lagi buat tempe. Leres tempe Bu menika Bu. Lah kok benten kalih biasane lek tempe niku bungkuse godhong niki kok plastik. Pripun? Mana dia jadi godhong. Mboten godhong, kathah lho. Paling yo sing rewang males sunai wegah sambatan. Niki namung pripun niki? Di klem, dicocoki ngoten Mbah nggih. Lah panjenengan badhe tindak pundi Bu? Enten tamu sakmene kathah. Dalem ngiring manten. Oh pantes ayu Bu Lurah ki Mang. Ini Bu Lurah lagi ngecek ya, yang rewang, mana yang kurang tepat itu. Niki lek wong wis pandan wis handal Bu, lek gawe tempe pengalaman kabeh niki. Pun sah dicek mesti dadine. Oh, pasar. Teh pandan campur niki enten tengah barang kok. Oh. Tapi luweh anu lho Bu, napa jenenge? Ramah lingkungan lho lek ron niku. Yang ngeten iki kan kimia. Mboten saged terurai. Nggih, saya godhong no. Niki ukurane pripun niki? Butuh ebek ngoten mawon ya. Niki mau Pak Lanji ndamel tempe pinten kintal? Sing hari ini. 2 kintal nggih. 1,5. Sing wingi kan benten, dek wingi 75 kilo. Oh 1 kintal. Pangan tempe. Ki wis dibelehne wedhus mambengi 4 sanjang iki to. Apa? Akeko. Sini kermangan geden. Sampeyan yo iso tenan pura iki? Ya. Bagian nyocoki mawon lek ora iso ki. Nyapong lebok. Nah seperti ini ya, enggak seperti dulu. Kalau tempe sekarang mungkin karena zaman juga pakai plastik ya. Kalau dulu masih tradisional pakai daun. Tapi memang kalau daun itu ramah lingkungan, enggak seperti plastik. Nanti juga sisanya itu tidak bisa terurai. Oh ini pindahan dari sebelah sana, terus mau bungkus-bungkus tempe. Mereka cekap toh Mbah? Mereka sama cekap. Oke terus pindah mriki, ngoten rewangi sing mriki nggih. Lah wong sing enten amben wonten lho. Enten mriku enten amben. Dereng dibungkusi. Oh calone beto mriki. Nah itu yang di belakang itu pupuk lho, stok pupuk dari Pak Lurah. Luar biasa, cukup meriah di sini. Monggo Bu dirantos kancane panjenengan. Sanjange suhune Pak gawe tempe iki panjenengan iki terwantos niku wae. Oh. Keren banget lho. Ini udah ngumpul banyak, mungkin untuk tempatnya yang kurang luas. Coba kita mampir ke warung, Bu, nyuwun kopi, Bu. Nggih, kopi cangkir enten. Lek kopi susu? Wah, dijaluk rena loro ra enek kabeh terus pripun niku? Entene napa pun manut? Oh, kopi kali teh. Kopi cemeng kali teh ngoten nggih. Aja pahit to Mbak uripe wis pahit kok ngene mosok yo ngombe sing pahit-pahit. Tapi yo aja manis-manis. Wong-wonge wis manis kok ngene kemanisen. Guyon lho Mbak, guyon nggih. Ben awet nom. Nah ini untuk tungkunya ada 2 untuk ngerebus air dan untuk cuci-cuci seperti piring. Niki krune enten sekawan niki. Napa sing
Sing kalih niki dayo kur dolan. Marung ceritane kayak mboten purun bayar. Oh. Ya kon ninggal KTP, Mbak. KTP-ne kon ninggal ngono carane. Ini guys. Jadi untuk yang sebelah sana tadi untuk bikin-bikin seperti tape, bikin juro, masak sayur, masak lauk. Yang di sini untuk buat minum. Artinya ya kopi sama teh. Sampai mengental. Oh ngoten to. Niku aku jane asline kan ngrantos rek gawe jenang. Lek gosro ngoten nika. Lah kok ya ora dadi-dadi. Mungkin dalu Pak ya siap. Tasih mungkin dalu. Wis tak rene neh lek ngono. Iki sing gawe meresi santen lho. Seperti ini. Ora, iki diaru nek. Padha iki apa gadah niku? Kene niku telas klopo pinten mawon, Bu? Kawan doso Pak. Kawan doso. Mengke campurane ketan pinten anu? Napa? Oh beras, beras. Beras mun anu tepung beras berarti Mbak ya. Ngoten niku dados pinten kilo? Beras e campurane. Beras e. Klopone kan 40. 16 beruk niku kurang kilo terusan. Beruk. 20 kilo enten nggih. Nggih. Ternyata kita mau nunggu yang bikin jenang masih lama lho. Ini masih proses bikin santen dulu katanya. Nah ini kebanyakan yang rewang sekarang ngumpul bikin tempe. Yang di sini khusus bikin tape, di sana bikin jadah, dan yang tadi ibunya tadi buat juru. Bungkus-bungkusnya tempe di sana. Jadi tadi untuk ngulet raginya di sini. Omongnya harus ditunda-tunda pakai anu. Napa niku, Bu? Sing ditunda-tunda niku. Tempe. Oh. Nggih kersane mboten kepanasan mungkin lek ditumpukan panas. Perebusan ketan buat jadah. Dan yang sudah ditetel seperti ini. Arek ndak halus sing kene anu. Nah, seperti ini prosesnya. Biar padat ya. Nanti bisa diiris-iris. Jadah. Niki lek ditetel ngeten niki napa awet ngoten to, Bu? Mboten gampang mambu ngoten. Jenenge jadah ya ditetal niku lho, Pak. Oh. Kalau kenten iki nek ben awet. Ya, remenge ditetel
Penalus. Dek diris. Oh. Niki lek dimambenjing ngoten dereng basi nggih. Ora apa-apa. Mboten. Belum dina ora Lek pami mboten ditetel kan mambu pami benjing. garing. Oh garing. Nah kira lek mambu. Ah. Lah maksudnya ditetel biar bisa diri. Pokoknya Bu, kok duang mboten panggih panjenengan repot napa? Niki bagian apa ta panjenengan? Kula to. Nggih. Silakan Bu arang-barang Pak. Seksi napa niki? Kula to. Nggih. Apa pengawas ngoten? Nggih pengawas enten yang maem mengke cara tek akeh ngoten mboten asal. Sampeyan anu coret ngoten. Oh, ngoten. Kuwi mami Oh, mawon sak warakan mawon Pak ya. Berarti pangkatnya niki berubah nggih, biasane nggih masak, sakniki dados mandor. Nggih. Oh, nggih nggih. Pengawas. Kados kula pengawas niki, ngawasi tiang-tiang niki. Sing nggih. Monggo monggo. Nah seperti ini tuh suasananya di dapur, dan dapurnya masih mengebul semua ya loh. Ada berbagai macam yang dimasak kali ini. Nah ini lauk-lauknya, daging, ada sayur kuning. Nah itu ada sambal goreng tempe juga. semuanya sudah ready. Ready nggih, kanton bungkusi niki mengke. Dibungkusi diakrene. Nah niki tempene tasik gawe tapi kok kena digoreng to, Bu? Oh, pun ready. Rek mundut ngoten nggih. Iki ibuke kat peteng manggo goreng-goreng bawang ae. Kat peteng kayak terus sepiro lek gawe bumbu ki nggo. Anget-anget piye ngono ngene. Nah sedulur, sepertinya untuk vlog kita, untuk video kita di pagi hari ini harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.